Donyo oke cerita. Nang Singapura wong ra oleh nggowo duren nang transportasi umum karo nang hotel. Jarene wong Singapura, duren kui ambune paling bosok sak dunya. Wala. Nang Jepang, Mikio Okudam budidaya strawberry paling larang sadunya. Seket yen per buah, sekitar 7,75 yuta rupiah. Nang Jepang, sampian ojo kaget ono pelem regen sekat 9 yuta sakilone. Pelem Miyazaki, larang banget. Tapi ono sing tukui, Nagita Slavina. Bojone Raffi Ahmad kui tuku pelem sijine 2 yuta. Salak wah-wahan asli Indonesia. Jeneng ilmiah yaiku Salaka edulis. Wiwitan tukul liar ing Jawa lan Sumatera Kidul, banjur dijupuk kanggo ditandur ing Pulo Lian, terus Malaysia, Thailand nganti Filipina. Mugo-mugo cah ayu iki saiki iso ngupas salak.